bengi-bengi wis keluyuran manggon iki posisi di depan gereja kapal sebelah timur masih wilayah Bojang Sewu. Bengi-bengi aku nenggone anggone bakule pangsit acayam otak-otak Mbak Maria. Oh, tahu crispy bukan hari ini laris sekali. Ini ownernya Mbak Maria. Nah, iki kurang mateng lagi goreng, we macam-macam. Iki ana keripik gedang, keripik telo iki, bubuk, sermier. Iki ownernya Mbak Maria wis to, coy. Nah, iki sing goreng. Nah, ini pas entek Mas. wah, tahunnya pas entek ya. Weh, nasi goreng wonge Mas ya. Lagi goreng. Mampir lur, mampir nang Bojang Sewu aja lali mampir. Ning depan gereja Katolik Fransiskus Savarius atau depan gereja kapal. Dijamin nikmat iki. Iki adonane persiapan mau digoreng, UTW digoreng iki. Iki buka jam piro, Mas? Buka jam 3 sore Jam 3 sore sampai jam 11 malam. Weh, masih ada kesempatan yang ingin begadang malam, butuh camilan langsung datang ke otak-otaknya Mbak Maria, Bojang Sewu. Iki ro sing didol itu tuh otak-otak macam-macam variane, mulai tahu crispy, iki sing digoreng iki tahu crispy nih. Onre lho, kurang penak piye onre goreng dhewe. Goreng-goreng dhewe. Onre full senyum. Mampir lur karo Bojang Sewu di depan gereja Katolik Savarius. Gereja kapal sebelah timur, pas depan nih.